Depi, Sinta, karo April, bocah-bocah kuwi wis kekancan kat SD. Dadine kabeh wis kaya dulur. Saiki wis padha kuliah dhewe-dhewe, namung sik kerep metu dolan bareng. Saiki Depi, Sinta lan April duwe rencana munggah Gunung Arga Peteng. Saurunge mangkat, Depi wis gak diolehi sakjane karo ibuke. Tapi dheweke panggah ngeyel ben diolehi munggah Gunung Arga Peteng bareng kanca-kancane. Akhire pas wis tekan Gunung Arga Peteng, April, Sinta lan Depi padha seneng. Tekan base camp Arga Peteng, sing jaga gunung kuwi ngelingke maneh. Aja nganti munggah jumlah ganjil ya, cah. Yen ganjil sijine bakal dijupuk karo gunung iki. Tapi dheweke kabeh mung nanggepi kuwi karo guyon biasa, ora nanggepi sing tenanan. Pas tekan pos 1, dheweke padha lungguh ngaso. Lan Devi ngetokne roti coklat saka tase. "Iki roti kesenenganmu to, Sin?" ujare Devi karo guyon alus. April guyu. "Wah, saiki ora ana rebutan kaya mbiyen ya. Mbiyen jamane SMA, lek awakmu nggawa roti, aku ambek Sinta padha rebutan ya, Dep." April, Sinta lan Depi padha bersyukur iso mangkat bareng nyang Gunung Arga Peteng. Dheweke uga nglanjutne perjalanan nyang pos 2. Nalika ngliwati alas pinus, Devi dadi luwih meneng. Kadang dheweke mandeg ndeleng langit sing sumebar srengenge liwat saka sela-sela wit-witan. Sinta nyeluk, "Dev, kowe nyapa?" Devi mung mesem lan batin alus. Pas jek seru-serune perjalanan nyang pos 3, Depi mara-mara nyeletuk ngene, "Kowe cah loro, lek aku ora bareng karo kowe nyang ngisor engko, aja sedih ya." April guyu, "Heh, nyapa to ngomong ngono kowe ki, ngagetke wae." Tapi Depi mung mlengos nanging matane kaya arepe nangis. Tekan pos 3, dheweke masang tenda. Nalika wengi, dheweke padha masak mie, ngobrol lan nyanyi bareng. Depi krungu swara angin ngliwati lembah lan gumun. Terus takok nyang kanca-kancane, "Kowe loro krungu apa ora? Kaya enek sing nembang bareng adewe." Sinta nyauri, "Ora ana, Dev, mungkin angin." Tapi Depi mesem tipis, nanging tangane rada gemeter. Sakwise maem bareng, dheweke padha nggawe api unggun cilik-cilikan nganggo ngangetne awak lan nikmati swasana. Pas turu, Devi banjur ngigo, "Aku ora pengen ilang, nanging ya wis wayahe. Aja nyalahke aku." Sinta sing krungu Depi gremeng ngono wi mau mung mikir, iku paling mung nglindur dudu apa-apa sing kudu diperhatekne nemen. Pas tangi isuk, kabeh wis siap-siap nggih nyang puncak Gunung Arga Peteng. Akhire pas wis tekan puncak, kabeh bungah guyu, foto-foto lan padha seneng bareng. Depi mesem bungah banget, nanging Sinta sempet weruh motone Devi katon sayu, kaya ana sing didelikne. Nalika mudhun gunung, kabut kandel bali. Devi mlaku paling mburi, Sinta tengah lan April ning ngarep dhewe. Mari ngono, Devi banjur mbenakne tali sepatu dhisik. Ngomong ngene nyang April lan Sinta, "Kowe loro dhisik wae, aku ngencengi tali sepatu dhisik." Tapi Sinta moh ninggal Depi. Sinta ngomong ngene, "Kowe tenan, Dev, arep ndek kene dhewe?" Terus Depi ngomong, "Wis gak apa-apa, engko aku bakal nyusul kok, Sin, tenang wae." Sakwise sawentara waktu, Devi ora katon. Swara langkah ilang. Nalika Sinta lan April bali nyusul ora ana jejak, mung syal biru sing kegantung ning dahan. Dheweke wis goleki Depi nyandi-nyandi sampe teka puncak maneh, tapi kok ora enek. Bareng wis digoleki tekan nyandi-nyandi, pas April karo Sinta balik nyang tenda, bakno Depi wis ndek tenda. Akhire dheweke padha lega kabeh karo ngguyu-ngguyu. Depi, April lan Sinta uga mudhun Gunung Arga Peteng bareng lan seneng.